ana kalis ing sambika luwiting pujiastawa hayu rahayu rahayu widodo nering sambi kala atas nama pimpinan hangaturaken sugeng dalu sugeng pinara sugeng pepanggihan kalan keluarga ageng sandiwara kedobrak siswa budaya ingkang mijil saking desa Growong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati hingga dipun pangarsani dening Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono Soho Ibu Hajah Sri Kristin Handayandi bilih kantor sekretariat wonten ing Desa Bakaran Wetan Griya nomor 106 cetanipun timur kantor kepala desa Bakaran Wetan Prabamiarsa budaya kakung saha putri saderengipun kita sagutrah saking keluarga ageng sandiwara kedobrak siswa budaya anglajengaken pagelaran ing dalu punika keparenga kita angaturaken paraga utawi susunan pelaku ing dalu punika minangkani pamundhutanipun bapak-bapak kadang panitia ugi dipun sarujuki Dewan Sutra Dara Kedobrak Siswa Budaya ing dalu punika badhe beber cariyos babat pati dawah perangan rujak beling ceprot katan sutradara kaasta dening Ki Gede Sudarno Austrada katidakan dening Bagus Farel Wasiti pandapuk katidakan dening Ki Bagus Heri Tasmilang pagelaran sandiwara kedobrak siswa budaya kairing karabitan siswa laras hingga dipun sesepuhi dening Bapak Agus Sujamsir pangli ing Suwarwati utawi pesinden katindakaken Ibu Pami Soho Ibu Wiwit pangebrak katindakaken dening Bapak Yuli panata pakliran katindakaken dening Bapak Suratman lampu sedekorasi katindakaken dening Soleh Atmojo ganjaring dedapan ing dalu punika kelir sepisan anggambaraken wonten ing Kabupaten Serang Adipati Retno Mursado katindakaken dening Yeti Mayang Sari Patih Retno Kedalingan katindakaken dening Rini Paulus Temenggung Bandeng Suro katindakaken dening Bagus Farel Wasiti Retno Sari katindakaken dening Niken Ayu Harjati Retnawati katindakaken dening Arif Kumalasari dening para prajurit katindakaken dening Si Gondrong saking pagelaran sandiwara kedobrak siswa budaya kelir salajengipun anggambaraken wonten ing Kabupaten Pati Adipati Mangununeng katindakaken dening Bapak Deni Wijaya garwa prameswari katindakaken dening Ibu Suntari Sumarjo Patih Mertakusuma katindakaken dening Bapak Jarwi Santoso
Kadang Retno Jayanti katindakaken dening Santi Pramuni. Senopati Waning Gito katindakaken dening Padi Bagus. Waning Yudo katindakaken dening Dimas Indro Mahesa. Waning Pati katindakaken dening Bagus Amin Wijanarko. Joko Sunggingan katindakaken dening Bagus Heri Tasmilan. Beranjang Koro katindakaken dening Ki Gedi Sudarno. Penggede Kuripan katindakaken dening Bapak Andi Suratmin. Beranjang Kawat katindakaken dening Bapak Dikto. Bedut Batok katindakaken dening Bapak Budi Tumbek. Ki Banjeng katindakaken dening Dimas Gilang Permati. Ipun dening perwanita penglipur katindakaken dening artis-artis ayu saking pagelaran sandiwara kedhawara siswa budaya emban katindakaken dening Emban Pesek Aufansa. Rebot utawi dagelan katindakaken dening Bapak Lenteng CS. Pramirsa budaya kakung saha putri. Kala wau gancaripun dedapuan ing dalu punika kanthi lamban babat pati dawah perangan rujak beling ceprot katan. Pungkasanipun atur saking pagelaran sandiwara kedhawara siswa budaya anggaturaken sugeng amirsani ngantos titi purnanipun pawiyatan ing dalu punika. Kita sesanti Joyo Joyo Wijayanti nir ing sambikala sekali merdiko merdiko slaminipun arumanis duni kalis ing sambikala. Rahayu Rahayu Rahayu.
Layak toh layak. Iki mang jebul ana wong ayu. Yuk, wong ayu. Juga rokok kowe bakal dadi tanda kala mangsa kowe. Yen kowe menang ae ateges kowe bakal dadi tanda kala mangsa kowe. Bakal tak kemah kowe. Aduh, panas. Kowe bakal tak ganggu kowe. Kowe ora iso semedi kowe tak ganggu, Ayo, ayo, ayo. Ayo. Kowe jugar, ayo. Ayo. Aja maksud jiwa banding raga kowe. Lho, waduh, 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 waduh. Waduh, rusak panggonku rasane panas ora umum. Iki mangono apa iki? Wah, lho, layak jebul ana wong wedok wayu. Iki cara tak godhong kowe Iman. Ora tak godhok ganggu panggonku iki. Timbang panggonku panas tak godhone. Halo. Ya. Ora ndandeh, kurang ajar. Posisi tangan. Hitung iki 1 2 3 ya. Waduh. Tau jangan kowe. Aduh. Waduh. Ora ajar. Dadi iki menungsane wong wedok ayu iki. Layak adikku melayu. Kena kowe ora apa-apa digodhoneng pisan kas. Kowe tak petel ajur sak walang-walang kowe cahayu. Ya. Cing. Ketul. Unggal sik. Alah yo ha. Pisan kas dadi apa kowe? Waduh, tinggal lu waduh. Orang ngatasi aku.
Ayo, cahaya juga roe. Aku ora betah, kowe aja ganggu aku kowe. Awakku rasane panas kabeh. Kowe gelem suminggir apa ora kowe? Hah? Kowe gelem suminggir? Waduh, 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 panas, panas. Yang tambahin
Wading mati, lan wading. Ih, kula. Yen ora ikluring pandu, akeh prajurit sing padha pacak baris gelar sekolah. Iki dudu wong padi. Pancen ora luput. Yen saka pamawasku, iki perangane prajurit saka Kabupaten Serang. Kaya ngono. Coba korbanen apa sedane nganti mapan ing tepis wiringe bumi kendheng. Aja nganti aku dirane tambuh. Pancen lagi sepisan iki aku weruh. Sapa jenengmu lan saka ngendi pinanggamu? Aku Retnosari. Retnosari. Aku Retnowati. Retnowati. Wong saka ngendi? Aku Senopati saka Kabupaten Serang. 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 Tenang apa tenang. Pancen bener apa sebagai kandamu. Pancen aku iki wong saka Serang. Banjur kosok balik sapa pesakan. Yen kowe durung wanuh diwanuhke. Aku Senopati ing Kabupaten Pati. Waning yuda kang dadi aran. Paning yuda banjur kae. Aku Waning Pati. Kae kowe Waning Pati sijine Waning Gita. Waning Gita. Tenane ndadekke tandha pitakon sakjroning atiku. Nganti kowe bergadaning para prajurit ing Kabupaten Serang. Mapan ing tepis wiringi Kabupaten Pati. Kaporo kang mapan ana ing tepis wiringi bumi kendheng. Kanthi nggawa bandera umbul-umbul penantang iki satrane apa sing tok karepe? Ora tak selah. Bakal tak blokake apa sing dadi kekarepan. Luwih prayoga kaya mangko. Pancen aku tumuju ana kene, aku njaluk bumi kendheng. Bumi kendheng. Aku bakal ngrebut anane bumi kendheng ing Kabupaten Pati. Kowe bakal ngrebut bumi gendeng ana ing Kabupaten Pati. Pancen bener. Yen kowe kena taeman, kamangka kowe iki salah sawijining senopati kang wadon. Mula aja nganti kowe wani kelawan senopati kang saka ing Kabupaten Pati. Dadi kowe nyes kawon aku lan kadangku. Ya. Senajan to aku wanita nanging wanitane prajurit. Yen to modal kowe aku ora bakal. Prajurit!
Kowe iki sapa? Kowe. Kowe apa ora? Kowe dipancal. Sapa sampeyan? Iku lho. Maju. Hei. Hei! Sapa sampeyan? Aku. Oke. Enak. Wis oke. Wani ora. Bisa perang ora? Iso. Bisa yo maju. Gak wani aku. Ora berani yo mundur.
ngamuk. Mego. Selamat. Ya. Mana meni? Kowe ngomong apa? Selamat. Jeneng apa? KTP. Apa jeneng KTP betul wong duni iki? Jeneng sing ketoprak. Wong duni ben ora kabeh jeneng Pero ora jeneng ketoprake. Iki mono wis terkenal. Ora trimo kene. Luar negeri. Taiwan. Hong Kong. Ora. Stella aku. Malaysia. Stella kenal jenengku. Dono saiki. Tak kono bos. Sing ngomong lho. Ojo selamat. Ya baik. Zaman doe-loe. Apa semari geng? Piye geng? Kowe iki mudeng maksudnya gedek ora? Tamon. Gedek. Tung idul. Gedek. Tung wetan. Gedek. Tung kulon. Gedek. Inilah. Gedek. Iki mangkat semangat. Semangat ayo. Ayo nek dari urung. Aja gumun. Belum selesai. Kami maju. Kami. Kau jangan nih. Aku gak kambing. Sopo? Cemek. Padha ae. Kambing iki bahasa Indonesia. Cemek iku basa Jawa. Iki nek ora dikorbano iki piye? Dikorbano. Iki cemek Korbano iki ben gara dengan cacat. Pedes larangnya ada cacat. Lah wong nek Mas Albino ngene kok cacat.
Aku sih. Sepurane lagi ngeluh, Pak. Mangkat sembarang.
buku. Gak suruh turu. Siapa sih itu? Ayo, Nanti. kandang. Oh, barang kandang balik. Tamu. Loh, ada pocong loh, ini pocongnya apa ini? Aduh, orang pocong, orang, orangku, oh, cok, lewat, aku di sini. Oh, ada, si, cok, bututku apa? Ada sih dulu kan apa ini? Wah, cok. Wah!